dina kaya tambah ngotrok. Lek keleken betok sing. Lek terus nang makanan sing blenyan lek mangan ya apa? Ya wis langsung dimplok sprene. Oh. Nah, lek sing iki gedondong. Gedondong ku loncong kaya endhog bunder ijo. Jabane alus, tapi lek jerone ceringih-ceringih. Ijo rawuh. Ojo dipangan, Dik. Diapane? Babras lambemu. Lek iki salah. Apa kok salah? Salah iku kan jero jabone kan kuasar. Kasar kuwi. Konceki putih. Mari ngono, bunder saene iku isine aja dipangan. Apa? Pahit. Oh, salah ya. Ya salah. Jadi gak oleh mangan di sini ya. Gak oleh. Dipangan apane, Cok? Ya sing putih iku tok ae. Sing putih dipangan ya. Iya. Sing gak putih gak oleh dipangan. Cuma lek salah iku lek tuwek wis dimasir. Oh, ngono ya. Lek kon lek barang sing tuwek ambek sing enom kon seneng sing ndi? Lha ya sing enom, Bu. Cara rabi? Ya milih sing enom ayu. Milih sing enom. Iya. Lek sing tuwek? Ya apa lho ngomong rabi kan ya milih sing enom. Berarti kon seneng sing enom. Oh, kon goblok. Lha kok goblok? Kon jaman saiki aja rabi milih wong sing ayu. Nggih nuwun sewu lho. Anu bacange iki. Nggih ibaratnya salah niku. Nah, kon rabi ayu. Iya. Mari ngono kok tinggal tanggapan. Melok Pak Marta sak wulan kon gak mulih. Ana tangga sing tak bojomu diculik. Lah. Kon kate ngomong gak wani gedehmu muncul mlaku. Anu rabi elek. Kok rabi elek wong kiri ora doyan. Lah nggih ARY Channel Gunung Kawi. Sing gerak ben gawe ya kuwi mau endahe kang padha ndeleng. Sing sumeh ben gawe senenge dulur akeh. Sing girang ben gawe senenge geng nyawang. Angger sapa wae ra lanang ra wadon lek iso gawe senenge sing nyawang ibadahmu ketrima. Ibadah iki ora mung ngomongke lunga ngulon, guyub rukun tanggung jawab karo anak bojo, ana carang disisihke, yakin dan yakinlah iku kategori ibadah. Oh ngono ya Mak. Ukurane ibadah iki kudu resik. Ya, ayo tancake. Popele. Rada mulon. That's
pepiling ingkang sampun dipun caosaken dadi pangiling-iling jalaran eling iki sikep kang utama tumraping urip ngeling ana wong blai saka lali wong apes tanpa semaya kesandunge lan padang kesrimpeting awam marata merga ora gondelan eling mblah mulanda ing tataran wengi iki sing angel golek ayeming ati sumeleng rasa wong ki nek atine ayem bisa ngrasake nikmat aja sepira kae sing tok syukuri sepira kudune sing tok nikmati najan to mung sak gegem nek tok syukuri ning ati ayem pedah apa duwe sak gudang nek sumelang duwe sak gunung nek bingung bondo donya derajat pangkat iki dudu jaminane ayem lho ngono ya mak nek iso ngrasake ayem tegese kowe iki mulya nek iso ngrasake mulya iki tegese kowe bisa ngrasake swarga lah mula nek kowe takon swarga neraka iki kawengku badan sarira pribadi mondhoh kowe pakarti manut sapa item daling lati linambangan pot siratal mustaqim aja dibayangne nang akhirat siratalmu siratalku ki wis ana donya mapane nang pangucap lan lakumu saben dina kowe iki wis numpak siratal lah mula sing ati-ati setiti lan waspada lah mula margane Husnul Khotimah ki mung rasa guyub lan rukun ning donya ora duwe mungsuh iki lho nduk menungsa kang utama oh ngono ya Pak lah mula wayang iki dadi tatanan tuntunan lan tontonan aku matur bunging panuwun dengan kapanitaan bersih dukuh dalu menika saestu ketua panitia dan anggotanya kula matur suwun pangeran sing dales panjenengan ingkang wewengku nglestarekaken budaya iya ya Mak aja nganti budayane awake dhewe iki kalindhik karo budaya manca jalaran nanggap wayang iki padha karo ibadah padha karo bekti karo bedah krawang bekti karo leluhuring awake dhewe lek karo leluhuring awake dhewe sik uga mantep utawa uga percaya aja ngangkah leluhuring negara liya ngono ya Mak awake dhewe besok mati ya nang tanah Jawa nek iso ketemu malaikat yo malaikat Jawa akonono nek awake dhewe iki pancen wong Islam Jawa jumbuh karo Islam lebu ana ing tanah Jawa iki mapan nang ereng-erenge Gunung Tidar ya kuwi mau para ustad yai saka Persia 8 cacahe nemoni sabda palon naya genggong kang rumeksa tanah Jawa oleh ngrembakake agama suci krana agama karo kepercayaan Jawa iki ibarate curika antaraning waraka ngerti agama lek ora ngerti ya kuwi mang jawane padha keris ora ana wadahe agama antaraning kepercayaan Jawa iki kaya keris antarane warangka lah mula ayo bersatu tanpa bedake agama liya tanpa bedake golongan liya sing penting karaket wijining sastra Bhinneka Tunggal Ika ayo sing do guyu kaya dening warga Dukuh Kubang Kecamatan Wonosari moka tanpa guyub rukun bisa mujudke tasakuran sedekah bumi kaya dening bengi iki muga-muga dadi ancer-ancering ibadah saged ndadosaken lestari kang piniji jumbuh ingkang ginayuh kasendadan ingkang sinedya sababane nanggap Ki Marta Arsana sedaning warga Kupang utawi sedaning kang sami makempal dipun tebiaken saking sumber sakit pinaringono bakas waras lujeng slamet lumpur rejeki ingkang berkah barokah panuripun dipun ridani kaliyan ingkang gawe urip amin Allahumma
kabeh iki wis wajah swarga. Angger nyawang sinden ayem berarti ya wis sebagian kecil dari mulya. Ono ya, Mak. Dunyane akeh, bandane akeh karo wayang jijik, karo sinden jijik. Nah iki sing ora pati tepak. Ya. Dadi budaya iki ayo dilestareke kanggo ngrembakake kapercayan Jawi. Ono ya, Mak. Iki ana bintang tamu. Panjenengane Mas Ambul kalian Mas Tibe, Mas Didi napa sampun siap? Sampun nggih? Yen pil kamardikan panjenengan sedaya niki mangke nggih tetep wayang dilajengaken senaosa niki nggih wonten sing nyumbang lagu. Niki saking Mbah Edi Jenggot, saking Nduk Putri. Ya, saiki dagelane ditokke kabeh do ngenteni Mas Ambul kalian Mas Andi. Selamat Mas. Monggo Kang Mas. Monggo panjenenganipun Mas Ambul ingkang dipun sarwi Mas Andi ingkang gantenge uleng-uleng. Ya Mas Andi Mas Tembul monggo mriki Ndek gobang iki tibake gene serampat. Kone lapo, Bun? Angel Lapo? Karuan besono lapo bersama aku iki ngaspal. Gamelane lu mandek. Lah lek pelaku lak nubruk wong nonton. Kok gamelan kok kate kongon mlaku ya kabeh gamelan yo. Maksudku gamelane wis gak ono. Mripat kuwi kero. Oh, amalan sak meneke kok gak ono. Melek ora. Iki gender, gambang, kok kendang, kok kenong kempul. Sak ngono kae ora ketok ya Bandi. Maksude iku gamelan iki wis gak ditabuh lho, Bun. Mbek panjake tabuh. Gak ditabuh. Nabuh ya apa panjake kuwareken. Kuwareken apa, Bun? Ya mangan ning jero iku. Domane gak tuku mangan ditol ae. Enak sing karek mangan panitiane bosok. Oh, ajane kon dagelan gendeng kon iki. Lah pira-pira wong Gobang bersih dusun gelem nangkap wong gendeng. Lah sing gendeng ya gak aku tok. Sapa? Mas kon ya gendeng. Lah kok ngarane aku gendeng kan? Lah wis seru gendeng kok gak dagel. Lah ya gak aku tok sing gendeng. Sapa? Ya panjake ya gendeng. Lah lha kok jake gendeng? Aku wis dagelan gendeng kok ditabuhi. Yo gak panjake tok. aja dalangi lho ya. Enggak. Sapa? Panitiane. Lho. Panitia apa, Bun? Ganteng dah. Sampai aku muni ngelokno Orang bayar. ambek kami tuh Yudi kan bayar sama orang. Kon ro, gene wong gendengan iki. Ya ro, Bun. Gene wong gendeng. Ro, sumber porong. Sumber porong. Pirang tahun nek ngono? 8 tahun. Suwe men kok aku mek 2 dino.
Berarti yo nemenan kon nek gendeng ambek aku. Aku ndek kono gak kenceng, Bol. Lah apa? Nyambut gawe aku. Nyambut gawe dadi apa? Mandor. Mandori sapa? Yo Wong kenceng. Wis kok gendeng kok ditoko. sing bagian nyaketi lho, Bol. Nyateti jenenge sapa? Iya. Yo Wong gendeng. Lah wong gendeng kok daftar. Kon iku RT-ne wong gendeng. Pancen kok ngene lho. Karo isin ada iki. Lah apa isin rai-rai gedeng? Ngene meneh oleh bayaran teko Ndek Pak Marta iki. Iya. Kae bayar mekar aja. Pokoknya mulai bareng mesti nak sawoni. Aku meneh iki wis gak njaluk bayar. Kene iki dulurku kabeh. Lah bener. Lah wong awake dhewe wis dingoni kei rokok kok ate bayar gendeng ah. Lah gendeng ah. Lek kon dadi dagelan aja komersil, kae iso maju lho. Aku masih iki kok gak njaluk bayaran aku. Aja ngene bayaran aku meneh iki gak njaluk bayar. Soale wis entek. Wis bayar kabeh. Lah lek aku teko kacangan rene. Iya. Apa maneh kasuni termasuk dulur. Sik dulur apa awak? Iki dulur. Iya ya. Cara aku kate nampani bayaran teko dosa, Bro. Oh. Katik tarikan. Iya. Cara nampani duwe wong akeh dosa aku. Lah apa maneh? Engko aku mulih ambek Yudi gak dibayar. Yudi lebih dosa. Tambah nemen kok. Kok kebacut. Sing mandek kok. Mandek kok. Lah lha apa mandek kado kisinan kok. Tak bodho. Ya bagekno nang yujange. Kula kula dereng salam nggih bocange nggih. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun pawartosipun Cak Timbul? Dalem Pripun pawartosipun? nggih masih rada-rada kuru nggih sehat. Sehat. Jenengmu sapa iki? Jenengmu sapa? Ya sapa jare sing nyeluk ngene iki. Mas, bener apa salah lu? Salah niku. Salah nggih. Niku jenenge Ambulani. Oh, ambulan. Lek bengi Ambulani lek awan ambulan. Momot mayit ngono ah. Nggih, nggih. Napa tore sing nyeluk? Nggih. Yang penting krungu. Sing kula niki enten tarapan lodrok tayub wayang. Masih boten dicak kok krungu mesti kula dugi. Ngoten nggih. Soalnya jane duwe keluarga. Anakmu pira, Pun? Anakku telu iki. Telu. Kon iso ngurus anak, aku iki bapakne gak tau ngurus anak. Aku takon. Iya. Anakmu pira? Telu di. Anak bojomu? Telu. Berarti 6. 6. Lah sing telu dek sapa? Kon iki bingung ta ya, Pen? Kok ditakoni genah-genah anakmu pira? Anakku telu. Anak bojomu? Telu. Lah ya 6, Bol. Lah telu kok dadi 6. Lah telu ditambah telu ngono lho. Ya 6 aja ini. Lah iya. Bingung Lah ya. bener sih. Ya arek telu iku anake wong loro, Dik. Oh, berarti anakmu siji separo, anak bojomu siji separo. Lah persamu temunan. Lho. Kok ngarek kok siji separo? Kok bingung nang ngono sih? Biyen sing meteng sapa iki, Bol? Sing meteng ah? Iya. Ya bojoku. Bojomu? Iya. Karo sapa? Karo aku. Nah, dikapakne kok iso meteng. Sing tak boleh Iki yo sing meteng sapa? bojoku Dik. Karo sapa? Karo aku. Lho. Gak mlebu koran lho. Lah lha apa bojomu meteng dilebokno koran? Lho gaib lho. Lho yo kakak. Aku takon pisan kan. Sing meteng sapa? Bojoku. Karo sapa? Karo aku. Lho lah iki. Kon mosok ana jagelan lanang iso meteng. Maksudnya sing meteng bojoku. Lho lah terus. Aku nang kono ngeces. Karuan wis menisan ngono ditakokno ae. Arek telu iku wis mentas. Lah prasamu anakku kedelep, Pak. Lho. Maksud iku wis nyambut gawe. Oh, nyambut gawe. Waduh. Nggih, nuwun sewu lho Basange nggih. Nggih. Iki Andi niki takone kok suwe-suwe tambah dhuwur. Soale wong iku sejeje Bul. Iya. Sejeje. Kaya aku Mas Marta ngene iki. Wis jelas Mas Marta iki ndedek anak didadekno jalak anake. Iya. Aku yo ngono. Aku kayane dagel tak klumpukno tak ge nyekolahno anak. Anakku sing baru saiki. Oh, Lulus teko akademi kepolisian saiki lulus dadi polisi anakku. aduh. Pak Marta, anake dagelan dadi polisi mau nak koyok-koyok bangga. Wong kene iki dadi pejabat kabeh, Dik. Atas dadi polisi kok bangga. Lah ya bangga, Bul. Alah. Lah anakmu. Aku masih melok dagelane wayang. Iya. Bayaran teko Ndek Pak Marta. Iya. Iki gak tak entekno dhewe. Lah terus? Tak celengi. Iya. Kanggo anak tak sekolahno, tak kuliahno. Alhamdulillah saiki maling.
Kok iso dadi maling kok banggai kok lho. Lah ya ono polisine kan maling ngukum sapa? Lah nganggur anak. Komplit. Ngawur cok. Iki Anak kula lek sing nomor 1 iki. iya. Arek iku lek kate budal nyambut gawe. Iya. Kudu pamit barek wong tuwa. Ngono ya. Iya. Saiki nang Arab Saudi. Nang Arab Saudi. Arab Saudi. Lah ya budale bareng Kang Saidi. Oh iya. Lah eling iku anake Pak Andi iki lanang karo wedok. Nggih. Sing lanang ke jenenge sapa? Nanang. Nanang ya sing lanang, Nanang. Ning sing wedok Nunu. Nggih. Sampe kok ngerti mawon ya. Lah nggih ta. Rohku iki sing lanang iku ganteng. Pancen anakku. Lah sing Nunu kok ireng ngono lho. Dadi anak sampean iku nunuke iku sing nunuke kok wireng. Iya dia jadi. Lah terus mantun ngoten. Nggih. Anake Andi Nana kali Nunu. Wingenane kan gocengan sepeda, Pak. Iya. Nguwek bot weng nubruk beres sepeda yajur. Lho, Nanang lho. Nanang Gocengan kali Nunu. Nanange mboten napa. Nunuke ancur jane. Aduh. sing nunuke iku. Nunuke ancur. Sing nunuk ireng iku mang. Gale sampe nunu iku hancur terus yo. Lah saja mbek anakku. Ya apa anak? Nang Arab Saudi. Iya. 3 tahun mulai ping 3 meteng ping 3. Kok 3 tahun mulai ping 3 meteng ping 3. Lah ngono kok bangga apane? Lha yo bangga tapi kan ono bojone kan. Ono bojone. Lah lek sing nomor 2. Nomor loro ya apa? Saiki nang Tebu Ireng. Mondok. Lho iya. Wah, apik kok. Ngajine wis tekun. Sembayange walaupun gak kusuk tepat waktu. Iya, iya. Saiki alhamdulillah saiki anakku ngene ndi. Sembayang yo. Enggak bandar dadu. Ngene iki ya sembayang. Nah, iya ngene sembayang sih. Sembayang. Lah kok 3 tahun. Iya. Di sekolahno tak pondokno supaya arek cek iki njunjung derajate wong tuwa. Iya. Lah kok mulih jilbaban. Lho api ku. Api jasmu lho. Nutup aurat. Ya gak nutup aurat. Gawe wirange wong tuwek. Lho wong jilbaban kok gawe wirang ya apa ya? Lah iya lek anakku wedok anakku lanang. Cinta, anakku tanda lucu gak? Anakku lanang mulai jilbaban. Kok iso lanang jilbaban iku lho apa iki? Lah sing terakhir. Terakhir ya. Saiki kuliah. Kok kuliah? Oh sing rawan iku. Loh, nggih. Lho, rawan iku? Rawan. Jare rawan kecelakaan Surabaya. Ya, Sampeyan gak krungu ta? ya apa? Rawan ya. Nggih liwat anak kula rawan niku. Sing rawan kecelakaan niku. Aduh, ya napa? Niku rawan niku tulisan niku peringatan. Sanes ae kecelakaan iki. Oh, sene sing rawan kecelakaan. Sanes. Oh, gempur. Tak pikir lagi. Mari ngono Dik. Anakku kuliah di Ubro. Ubra. Lho lah ya Ubra. Apa mang muni ubro? Keliru. Lah ya clean, Bos. Lah lah sing bener iku Ubra. Lah iku bener. Lah mang muni apa? Umbro. Keliru. Sing bener umbra. Lho lah ya Ubra. Nah, iku bener. Heeh. Joko anu iki Jurusan apa? Jurusan apa? kedokteran. Oh, kedokteran. Iya. Wah, api. Saiki praktek. Oh, wis praktek. Wah, bila perlu pasene sak Indonesia kan sing lawan anakku. Oh. Lah aku wong tuwa. Iya. Ono wis tak sekolahno, tak Iya. kuliahno, saiki dadi dokter. Iya. Pasienmu luar biasa. Meneh-meneh kon sing kate rabi aja sampe kon rabi ambek pasienmu. Jelas gak oleh aku. Lho. Cita. Lah apa sebabnya kok gak oleh rabi pasene? Lah, dokter hewan iki. Hewane disikno goblok. Lah lah aku Hewane disikno. hewan tak disikne kon kapan dicelek? Ngawur cok. Kon niku. Disenggai. Bocange. Nggih, monggo. Disekani penglipur wis napa? Niki tes enten sing perawan anu. Wah, tas sing kinyis-kinyis. Oh, ayu lho iki lho. Durung tau mambu apa. Durung tau mambu apa-apa mambu pakpung ambek nyangin Tak kabeh. condro. Iya, lek yamen iki mambu remasot. Iki Apa? iki cara gedang-gedang mas. Gedang Mas. Iya. Montong Iya. cilik. Cilik. Sing endi? Kuning. Oh, iku gedang mas. Karo gedang. Iki gedang Berlin. Gedang barli. Gedang Berlin. Kok gedang barli apa? Gedang Berlin iku rada ijo. Iya. Ontongnya licin. Licin. Nek Terus gedang barli iki ya dirasakne. lho lan kita Ora mek dicondro. Lon Ora mek dicondro. nggih, lek pun mate kena dirasakake. Katene nang
Gedang apa? Gedang mas iki rek tombo. Iya, iya. Golekane rada angel. Iya iya iya. Lek wis kuning kulite tipis lek wis tuwek. Iya iya. Lek cara kendaraan apa? Niki lek cara kendaraan napa jenenge nggih? Niku lho Vespa. Vespa. Wah sing bodine saebor, Lah saebor kenal pote rada gedhe, lah. bolongane ombo. Nggih kenal pote. Unine. Lah. Iku Lek sing iki niki sanes Vespa nih. Apa ya? Tosa. kok iso ngarani to sa? Tosa iku ruso. Dino kaya tambah lotro. Lek keleken betone. Lek terus nang makanan sing blenyan lek mangan ya apa? Ya wis langsung dimplok rene. Lek sing iki gedondong. Gedondong ku loncong kaya endhog bunder ijo. Jabone halus, tapi lek jerone ceringih. Ujung rawuh, ojo dipangan Dik. Diapane? Babras lambemu. Lek iki salah. Apa kok salah? Salah iku kan jero jabone kan kuasar. Kasar kulite. Konceki putih. Iya. Mari ngono, bunder saene iku isine aja dipangan. Apa? Pahit. Oh, salah ya. Ya salah. Jadi gak oleh mangan di sini ya? Gak oleh. Mangan apa nih, Cok? Ya sing putih iku tok ae. Sing putih dipangan ya? Iya. Sing gak putih gak oleh dipangan. Cuma lek salah iku lek tuwek wis dimasir. Oh, ngono ya. Lek kon lek barang sing tuwek ambek sing nom kon seneng sing ndi? Lha ya sing enom, Bu. Cara rabi, Ya milih sing enom ayu. milih sing nom. Iya. Lek sing tuwek, Ya apa lho wong rabi kan ya milih sing enom. berarti kon seneng sing Enom. oh kon goblok. Lha kok cek goblok? Kon jaman saiki aja rabi milih wong sing ayu, nggih nuwun sewu lho. Anu bacange nggih. Nggih ibaratnya salah niku. Nah, kon rabi ayu. Iya. Mari ngono kok tinggal tanggapan. Iya. Melok Pak Marta sakulan kon gak mulih. Ana tangga sing diutak bojomu diculik. Lah, Kon kate ngomong gak wani gedhe muncul mlaku. anu rabi elek. Kok Anu jelek rabi rabi elek. nang wong kirik ora doyan. Lah nggih bener. Kaya bojoku sing kacangan. Iya. Masih tak tinggal tanggapan saulan. Tenang, kan Apa? tangga arep. Apa? Lah lek bojoku wis elek tanggane doyan bali tanggane gragas. Wah yo ora lek elek. Lah lek kon seneng sing barang sing enom. Poh niku lek sing enom rasane yo. Kecut. Lah lek jeruk, Jeruk ya kecut. lek salah. Ya sepet. Lah masih wong yo ngono rupanya yo sebet. Enak sing tuwek masih kaya iki mangko. Kaya iki mangko salah iku. Sik aku takon. Iki ana enom enak lho, Bul. Ana enom enak lho. Apa? Bung. Bung. Iku lah enak, iku sing enom. Aku mah gak ngomongnya bung. Lah men dae sing tuwek ya apa? Ya panganin apa kepingin dadi reng kon. Wong kon ngomong yo ngawur ae sak jeplakmu ae. Saiki bersih dusun ngobang kok mesti mulai biyen sing ditanggap kok mesti wayang kulit. Lho, yo pancen wis naluri, Bul. Naluri. Kon aku takon. Iya. Dalang iku asal usule teko ndi? Ya, lang iku teko Solo. Solo. Teko Solo. Solo. Tapi apa nek jati kuwi kok ya ono Mbah Marta. Ayo. Teko Kediri. Tapi Surabaya ya ono dalang. Lho saiki dalang itu teko ndi? Teko jero wetenge mbokne. Yo mesti ae. Lho lah iya. Apa kok takon aku? Terus wetenge mbokne lah. Iki lho, apa sebabe dalang iki lho? Kok mesti gawe blangkon? Ayo. Ya wis anjene kudune lek diarani dalan kudu ge blangkon. Ora mesti. Ora mesti. Ora iso. Apa sebabe dalan kok mesti nggawa blangkon? Lek gawe helm koyo polisi lalu lintas. Utawa koyo tukang ojek. Apa ojek buri kok mesti nyengkelit keris? Iki isi bule wong Jawa, Men. Aduh duduk simpul. Ora mesti. Soko iki. Ora iso. Pusakane wong Jawa ya Keris keris. ngerti. Lah apa sebabnya kok nyengklit keris? Lah lek kok pecok lek koyo pecali kayu. Ngawur tok. Kok apa sebabnya dagelan kok mesti bebetan? Ayo. Loh, niki aja cek lucu. Ora ngono. Cek lucu. Mengikuti kalian dagelan Jawa Timur. Ora.
Niki nalurine bapake piye? Ora. Napa sebabe dagelan kok kabeh iki bebetan? Lah, lek ora bebetan, HP-ne gandel-gandel. Wah. Apa sebabe dalan kok sisihe sinden? Anjene kanggo rangkeni ta lek ana gendeng-gendeng sing layane iki sinden. Gak kira lek Ora mesti. Gak iso. Gak mesti. Gak iso. Apa sebabnya dalan kok dijajar karo sinden? Lek sisihan sih berarti dalange ketangkep. Heeh, dalange kecek. Dan sinden mulai wae. Mulai. Ampun tok. Mulane napa ngaturi napa? Monggo, nyumangkaken. Nah, sak menika nek pun ngaturaken perkembangan nyumangkaken. Nggih, monggo diaturaken sedanipun para kadang kang tasih wewungon ya damel jambinipun saya. Nggih, sinten sing diken ngaturi kersane nggih ngomong nggih lagu, ngomong lagu. Niki wonten putra daerah, nggih. Putra daerah nggih. Niki namine Putri. Nah, niki dipun aturi minggarien mangke selak ngantuk. Nggih, keranten niki nggih termasuk dilestarekaken. Lah nggih. Naminipun Mbak Putri. Oh, nggih. Monggo ingkang naminipun Mbak Putri katuran minggah Monggo Siti Pagelaran. Mbak Putri dipun aturi minggah dhateng Padha tuweke saiki ya. Untu wis ilang kabeh. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nek kepareng dipun kenalaken wis yunim nami jenengan sinten? Nami kula Putri Faradina. Ah, kelas pinten no? Kelas 3 SMP. Dereng nanti rabi. Oh, dereng. Berarti tasik bujang nggih. Tasik perawan nggih ya? Nggih. Oh, nggih. Pun sering tampil nggih no? Nggih. Ya daleme mriki mawon. Sing banter lho, sing bawanten ndak masalah. Sareng kalian Pak Marta niku ndak usah Dipendem. Kudu kendel. Powernya kudu full. Betul Mas ya ngoten niku pun jinak dadi mboten nyatekan. Nggih. Bapak Iwa sinten namine? Pak Didin. Oh, Mas Andi. Siapa tuh? Siapa tuh? Pak Didin. Oh, Pak Narto. Sik. Jalan iki ganteng ya enom ya. Tapi siji. Dek Rodok. iki rada pelat. Pelate ra rodok, nemen. Pokoke dalange sak ngulim. penyanyi ini SMP. SMP. Nah, SMP nggih. Niku nggih SMP. Nggih. SMP niki nggih. SMA SMP sekolah menengah pertama. Nah niki SMP. SMP sinten mawon purun. Sampun meh pecah. Sampun janus. Pecah urip malih. Ya Nduk, mau nembang apa Nduk? Kelinci ucul. Kelinci ucul nggih. Sebelumnya nyanyi kelinci ucul aku percaya penampilannya sudah percaya tinggal actingnya. Wong belajar nembang, nyinden, nyuara kudu siji, belajar orang ngerti isin. Belajar saiki sebelumnya praktek. Sebelumnya kelinci ucul jenengan acting melaku kalih mudharasa. Melaku ngidul, melaku ngulon. Seakan-akan menghadapi sesuatu. Kaya menghadapi bermasalah sing kirane nelongso kaya gak iso nyaur duit mekar lho, Nduk. Ya, ngene. Cekel piye? Dodone ditemplek iki. Tangan templeke dodo. Nyawang penonton. Duh, Gusti kang akara jagat. Akhire tirakno, Nduk. Duh, Gusti kang akara jagat. Duh Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi Mugi-mugi kula enggal
Kula enggal. pikantuk jodoh. Lho, gak gelem nirokne. Nek kepingin nek wis iso laris, tirokno mantra iki ya doa. Doa Jawa, ya. Doa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selane seli. Aki. Tidak mandek. Sampai tidak nongkrong, sampai bisa seli. Iya. Selane seli. Ayo tidak mandek. Selane seli. Selane seli. Sukses. Nek ana selo. Lho. Nek ana selo, Lek ana selo, aku ndang diseseli. Maksudnya ini lek ana wektu dadi oleh seselan jom ngono lho, Nduk. Ya. Jajal etingo guyu sing banter, wis gaya guyu sing banter. Guyu. Ora ngono, Pambul. Iki pancene belajar ning panggungnya kudu ngene. Guyu lagi, cengkok guyu. Lah, ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, ada nyanyi. Ya, untuk lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu, harus bisa komentar, harus bisa komen lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu. bapak-bapak, ibu-ibu, Nek mboten tepak, lek mboten tepak, mboten mlebu. Cocok. Oh. Maksudnya itu sekolah ini lek nganti wektune iki ora pas ya malah ora mlebu sekolah. Oh, diseneni karo Iya apa? Ono maneh bapak-bapak, ibu-ibu tuku sopak keliru tebu. Ah. Ora tepak ora mlebu. Ya wis Nduk, nek nom wibawa napa mboten? nggih. Putra daerah nggih Ibu Keboban. Niki dalam usia SMP, suwantene pun kula cumi jempol. Tahun ngarep semakin tambah usia, saya yakin semakin tambah api. Contohnya kaya Pandu, pengenane umur 8 tahun wis dalang suarane. Saya rata tapi tono anek kita negari pundi kakak kok. Saiki umur 18. Saya rata tapi tono anek kita negari pundi kakak kok. Sampeyan kenal Mas Pandu? Sing siang dalan. Iya. Coba sing bandar, sing dalang siang lalu ngono. niku anak jalan niku. Sampeyan ngono kok, Bang. Lha anak ambul iki ndek polojo iki. Nah iya. Ndek polojone ambul iki. Kan sing ngeruh lihat-lihat. Aku sing ngeru. Sampeyan eling neton sampean. Weton. Kelahiran. Kelahiran. Nggih. Enten wagine napa mboten? Mboten. Dintene napa? Kali. Selasa Kliwon lho. Karena aku tak hitung nih karo Pandu. Jangan GR dulu. Cocok. Jangan GR dulu. Tadi gopangi besok sih ana dalange. Ayo no, nek no, ayo. Monggo. Ngobangi. Kalih bawa. Oh bawa. Oke, please. Lek guyu manis. Wong nek untune gingsol iki ambles sisih karo wong lanang gati. Setia. Tapi bojo kula niku untune gingsel kalih kula mentalan ya, Mbak. Ngeplakan lho. Nggih. Ayo. Iya. Bawa. Nduk apik suaramu laras polno powere. Giyak sak mampune. Aja kuwatir keliru. Ora bakal keliru. Polno ya. Kalau Udarasa, muding dhuwur, muding ngalor, muding ngidul. Ah, ayo jajal. Bawa iku mau wis tau nekke polno powere. Polno suaramu. Nggih. Iki antar Tokno suaramu tokno. jajal. Nah. Ayo. Kula ulangi nggih. Nggih, ulangi. Diwangsuli. Nyantai Nduk ning omahmu dhewe kok kene. Pawarta buyar jam 09.00 wis kulino. Wah, boten. Kula pun ten mriki mboten dibayar. Hak demi Allah mboten dibayar. Meneh niku pun asalamualaikum ngoten mawon. Soale wis dibayar kabeh. Wis entek, wis didung. Pengenane panjere 4.000.
kakean panjere Pak Wo transfer moro-moro 4 juta. Ya wis kena giri ayam. Ayo deh. Wolo. Ape gajah nek ana meneh get meneh. SMP suarane wis termasuk 60% dekane kambing ijo lho. Becane esuk sing duwe bojo. Wah tenang, ora bisinden iki mulya. Maling ya mek ngeterne. Jatahe mesti penak-penak. Ora bisinden ini wis tenang. Montore anyar. Lah sampean kok malah ditutaken. Ayo deh. Wah, ana profesor. Jujur ae no, sing ngurungi bawa ki sapa? Jujur ae lho ya. Ayo, sapa? Sapa? Apa ayah? Apa sapa? Sing ngurungi bawa ki sapa? Mbak Sarimin. Oh, wajan Mbak Sarimin iki bagus kok, tenan ulang guruke apik. Heeh. Nah iki ya bojoku ya sekolah nek kono ya nembang-nembang barang ya iso. Malah lah Pak Sarimin ini jangan tenang, ampuh melestarikan budaya. Ya ya. Kadek pengenane ya neng omahe Pak Godo. Pokoknya cedek ana Pak Godo tapi ya jaga jarak. Hati-hati lek cedek terus. Wah, tenang. Suwe-suwe kleru serandale lu meteng. Loh, Udah aku mulai. Pak Godo nang kene. Wong iki nek gampang nampa tenanan iku berarti ya tenan tapi lek wah astagfirullah ngono malah ora. Lah. Aku wis ngerti lek kene wong mambu kok. Ora. Persis ambune Pak Narto. Ya, dia guru seni ya Pak Godo Gondobono iki dalam favorit Jawa Timur. Kemudian ya guruku barang wong aku mek bedhug ngetutne kono ya sisa golek dhuwit. Ayo Nduk, bajutke. Faridatun muslimin wal muslimat golek ilmu lanjut ya nak ya. Wis kowe tak ibaratke nangka sing isih tewel, hati-hati ke virus blongsongane sing rapet ya. Lek ora rapet blongsongane ke codok pati ngliwer kon SMA dobrok kobrot karo codok. Lah mula sing rapet aku yakin dan yakinlah. Tadi seorang putri kaya jenengan pasti bisa menjaga diri. Soalnya wong lek neng panggung itu gampang percaya diri dan iso menambah kawibawan. Wong sing setengah ayu dadi ayu tenang. Ayo Nduk. tepung
Janana mlaku mitang mlaku mulon nek pinjun bawa. Dadi aja mung mandeg. Dadi katono manismu, katono ayumu, katono etingmu. Agi jabal karo mlaku. Aja nyawang Pak Marta tambah ganteng. Ya. Wis apa nyawang mesti kesengsem mergo gantenge lan manise. Oh mana lek untune anyar ngono bolak-balik guyang-guyu mamerne untune. Maksudnya ben regen. Tadi karo mlaku nang Pak Ambul, mlaku nang Campur, ali bawa. Gak lali. Nah, ayo. Lah, aja diperkes mikir kok ora sida. Lek nyekel mik nyantai lho tak uruki lho ya. Aja dipropekes lara tak kandhani. Tak belajari cek ndang gede. Ya. Ayo, lalu. Coba dah, nggih. Arep mlaku jajal entan mulon. Sai popo. Mane, jangkah mane. Kudu tak tuntun lho kowe tenan. Yen bali bakal tak pondok. Wah ya kali katene ya soalé kelinci iki kesenengane karmane wong putri. Nek aku senengane kucing. Sampeyan senengane kelinci. Nah, arep ngangkat melaku karo ngempet suarane ben. Aku gak ora iso nendang. Jujur ae. Lek gandeng ngono iso aku. Ayo. Asik. Suarane apik, sone becik. Ya, makarya sareng kalian Putra Aleka Sound System. Kali operatore yo ganteng-ganteng, grapya-grapya tinggen tenan. Suarane sinembang yo apik, yayine yo becik. Wah, neng guyu iso ngenteni bayarane jidor sak wengi lho. Manis ya tak kandhani. Jan eling-eling nom-nomane Mbak Jum. Dan persis Mbak Yuku sing neng dalem. Nasib disawang karo kaya Pak Gudo bareng iki meh indang. Cara dadi anake Pak Gudo kandung bareng iki ya pantes, ya ta? Pak Gudo iki gak ganteng tapi manis. Tapi manis wasno sing tenan. Ya ora manis ora rabi telu. Rabi telu ki
termasuk dermawan. Jadi priya utama ki lek gelem ibadah nang wong wedok rabi telu. Ya iya, lek donya bondo iki gak gumun, tapi lek bojo telu guyu. Wah. Ini streaming lho, Bro. Oh enggak, enggak masalah, memang cek viral. Ini bukan viral masalah kriminal, masalah keistimewaan hidup. Jadi enggak masalah. Biar telu saya Siji ya. Sing loro to pateni. mati dhewe. Mangula aja sok cedek-cedek nek dikempit Pak Gotohe mati tak kandhani. Lho ngaku ya. Aku. Ah niku namine Pak Goto ya termasuk Pak Gondo Buwana iki ya kuwi. Lah mula lek masih mayang sok gelem nyedek iku arep ya nyengkuyung. Ya ngestreni ya apa dalangane kakangku ngono. Penting apik lan ora sing penting payu ya ngono ya Le ya. Ya. Kowe ya laris ya, Pak Goto iki dalang paling laris Jawa Timur. Dadi Pak Goto iki Pak Goto ambek Pak Marta iki dulur tunggal kandung ya. Dulur tunggal wadah. Kakang adik. Kaya Gambir Sinigar. Iya. Pak Goto rada apik kok Pak Marta rada elek. Nyigare rada keliru. Ya apa lek kamu ngomong ya apa bol, cangkemmu bol. Ngomong ditata lha manise kaya kene kok ya elek iki lho. Dagelane ya kudu ngene Kang Ambul ya. Lek gak matamu cak ngono ora apa pantes ya. Kowe iki ya kleru ora teplok raimu ngono aku gawetun ya. Tapi kandhek teko guyon ya Pak Ambul ya. Iya. Mas tok elek-elek ini ora apa-apa pancen aku elek. Jangan anggap dagelan iki cek lucu. Ya. Mari iki nembang terus ana iki ya Pak Edi Jenggot iki ya kepingin nembang. Ayo Nduk, kanjakno Nduk.
Oke, beri aplaus tepuk tangan yang meriah buat Mbak Putri. SMP suarane sampun mapan. Wah niki SMA wis kena golek dhuwit, Nduk. Niki bebek iki, Pak. Oke, niki cara kurang sinden 1 2 barang wis mangke WA-ne Pandu sing sampean lebokne sampean ya. Lek dihubungi mbok menawa ya melu Pak Gondo, ya melu Pak Marta ndak masalah. Ya Nduk ya. Heeh, cara tanggapan wani. Nggih, Mantun. Oke, ijen wani. Boten. Oh, boten. Itu tak tanggap dhewe. Lah ngene iki sik murah ya. Paling 400 barang pun nyang nggih. Nggih. Nah, nggih. Tanggapan dhewe mboten wantun. Boten. Kali kula tok. Oh, mboten wantun. Nah, nggih. Ya wis Nduk, terima kasih atas requestnya lagu yang diayai Dewi Pak Marta Bombong Marem. Kebubang ini punya regenerasi yang amat sangat bagus dan patut kita banggakan dan dilestarikan ya. Hati golek ilmu nang sekolahan baik informal non formal. Lek kaya wengi iki golek ilmu non formal tegese iki ya kuwi mau ora ning jero sekolah ning di luar pelajaran sekolah tegese ekstra. Nggih. Ya. Ya wis Nduk, ayo jula-juli mudhun. Kok mudhun kok jula-juli. Ah nang ditabuhi ya mesti serempeke. Matur suwun ya Nduk. Salam karo ayahe. Ya apik tenan ya. Jurung donga ya no. Muga-muga sing padha makempel dalu niki penontone bakule mbok menate sing kundur, ugi sedayane setap. Ya kuwi mau pemerintahan dukuh Gobang, Byodo Sinoman Limas dan Pinaringono Bagas Waras panjang umur menjadikan ya kuwi mau dukuh Gobang gemaripah loh jinawe ayom ayam tentrem dipun tembiaken saking sumber sakit marabaya sedayane Pinaringono tawel umur ingkang berkah tansah diridhoi panune karo Gusti ingkang gawe urip amin Allahumma amin. Wayang iki pancen ya kudu tatanan tuntunan lan tontonan ngono ya mak bisa mujudke nonton wayang iki bisa gawe ayem bisa gawe tentrem aja nganti budaya dadekke panase kuping tundane teko omah terus ora bisa turu mergo mikir kahanan sing urung tau dinyangi sing penting urip iki mawas diri angrasa wani kaya dene awake dhewe ngilu ing kaca ngaji iki gampang samubarang apa sing temumpang nang bumi yakin bakal tukul nandur jagung ya tak tukul jagung nandur pari ya tukul pari waton awake dhewe nandur sing apik ora bakal ngunduh ya kuwi mau barang sing ala bakal nukulke urip sejati cara pari iki bangsa ngono kae dikluk suyut marang Gusti Pangerane yakin besok bakal dadi wiji sejati ngono ya ayo Mbah Jenggote diunggahke ben ora dadi pikir wis maringi nawala arep urun-urun lagu bintang tamune 3 Nggih.
Wah, nggih. Wah, nang tamu tenan iki. Nggih. Kene jalan iki mari lah. Mbah. Niki salam mriki mengke keri, Mbah. Saya dikene jalan kok. Saderenge kula wicara. Nggih, Mbah. Kula nyuwun pangapura. Nggih, wong dereng riyaya kok nyuwun pangapura, Mbah. Nggih, mboten napa-napa. Pangapurane njing bodho mawon. Dan mboten saged sing menapa-menapa. Namung memuji mugi-mugi imatan Harsono Nggih. saged to panjang wis. Amin amin amin. Sedaya Mbah, sedaya dongaken sedaya. Nggih. Lan ugi sedaya Bapak pengrawit utawi yoga panjenengan sedaya mugi-mugi saged panjang sewu siswa lan mulya. Nika Pak Godo nika ampun ngantos kleru lek ndongakne. Pundi? Lah nika klaos ireng ya. Oh niku sugeng dalu Pak Jalan Godo nyuwun ngapunten. Nggih mau ya pas enek wektu. Nggih, Iso mangan mugi-mugi. yo. Dusun mriki saged to bajatun tae batun warapun gopur. Mbah, pun ngantos kleru tai batun lho. Nggih. Toyi batun. Nggih. Niku sampean tai batun ngoten. Nggih. Waduh. Nggih. Ah, baleni malih, Pak. Bajatun. Heeh. Toyi batun. Ah, ya ngono. Ngaten. Ngono kleru winginane nembang slerek ireng ya kleru slirit ireng sampean. Oh ngaten. Ora pati cetha. Nggih. Kocang kuning karepe sleret ireng. Sampeyan ngomong napa to nika? Esuk awane ngomong. Ora nih, sing ngomong sleret ireng lho. Sampeyan niku gak ngomong sleret ireng. Luyuran anggo leki. Akhir Saya ora nyambung. mubeng-mubeng. Ya wis Mbak wis. Nggih. Ora Singkat, padat, manfaat. Oh ngono. Kula kepilut sanget kalih pagelaranipun di dalam mata Arsono. Amin amin. Lah niki anu Mbah jujur mawon niki wayang niki ya napa niki maksude niki? Niku nggih kula paringaken yen purun mboten purun kula cantolne pundak kula malih. Kula tetepe purun, Mbah. Nggih. Sebab napa kula seneng dereng dicet. Nggih. Niki ajeng kula kum kula cecek ngoten jenengan. Nggih mboten napa-napa ikhlas. Niki mboten leren. Lah, masalahe nggih bajatun wae batun walaupun gopur, Amin. tangan di atas itu lebih baik. Nggih, zaman daripada iki tangan di bawah. Jujur mawon, Mbak. Nggih. Nek pun niki kula kum dadi kandel, Nggih. kula jangan pedes sampean kula WA. Nggih. Petruk sampean ning kula jangan. Nggih. Nggo kalih sego lemes. Nggih. Enak e. Nggih. Pun monggo mangke jalipun celak jalu niki pun jam setunggal. Kalau jam 11 kok jam Monggo. 1. Singkat, padat, manfaat. Monggo. Lawak loro bayare jangkep joget. Waduh ngatur. Guys.
Nuwun Mbah. Sami-sami. Niki wayange mboten ateges kula nolak mboten. Nggih. Man beto Mbah. Nggih, matur suwun. Nggih, kula mboten ateges mboten purun mboten. Kula titip mawon nek jenengan paringi kula mboten saged ngales. Mangke kula kerepotan. Heeh. Matur nuwun niki pandemen budaya niki akan rokok kalih areta 50.000 kok mboten wonten request lagu. Napa diparingaken kula ngoten napa pripun? Niki rokok saking sinten anu Pak Ambul? Hah? Saking sinten? Oh, saking panitia. Nggih, pun mungkin kula paringaken yoga-yoga kula nggih sedaya dipun paringaken. Oh, nggih, Mbah. Wau kaya pun kula kei dhuwit 20.000, Mbah. Oh, lha nggih. Anggawa niku nggih. Ugi matur gunging panuwun dhateng sedayanipun pendonatur boten kata lupen toko emas berlian. Wah ya. Suntit net Vivi ya. Lintang mebel utawi juragan bakso Malang. Sedaya menika dados ancer-ancer ngibadah pikantuk ridane Allah nyambut damel lancar pinaringa tawel umur. Ugi sedayaning masyarakat Dukuh Gobang Jalan Estri Kowanom Dudorondo sedayanipun. Amin Allahumma amin. Nah, iki wis jam 11. Request lagu napa wayangan dipun lajengaken kula nyumanggaken. Wah iya. Lagu nyuwun lagu napa, Bro? Apa lagune?
Hah? Oh nyedi nyawiji. Ingkang dipun pilih sing tuwek apa sing enom? Sing bangkane ndek apa dawa? Surabaya pitike mana? Nek bangkane dawa pancen goyange penak. Sepet-sepet saune mentah, pecuk areke diempet-empet mangga ora betah. Wah tenan. Ana tebu dirambani tekek mlebu kudu iku ngono wae Pak Godo wong buka gembok. Ora tak genahne sing diokek apa? Panggang Pak Gu. Monggo request lagu untuk yang satu ini adalah Minta Nyawiji. Singkat nyawiji sinten? Ngopo? Mbak Noni Ramelo. Mbak Nita. Oh, namanya diganti Nita ya? Noni Kamelo. Gantian ke Nita. Oke, Bro. Ayo berdiri. Cepat ana, Mas. Wah. Ya untuk pemuda Gobang, semoga selalu dan selalu menjadikan kesetiaan dan persaudaraan. Ayo sing percaya diri seakan-akan iki sing enek sing nonton ngono ae. Ya. Lek jam yamene iki lek wis teng desa kula niku mboten enten kok. Hah? Pujarjo. Oh lah. Sing kata. Amin Allahumma. Soale nang kabayang iki gampang sing angel iku menahan ngantuk. Monggo melekan itu ngibadah. Sareng-sareng ndonga kersane dipun kabulaken kalian Gusti kang gawe urip nggih Gusti Allah. Sak campur sari. Bajal, Min, ayo mesemo sing apik, guyumo sing manis, dan gawe trenyuhe sing nyawan. Aja gawe pelase sing nyawan. Gawe trenyuhe sing nyawan tegese iki wong nyawan iki iso merangsang maksude. Lanjut. Nah, sakniki request lagu napa malih? Nah, monggo. Nah, iki kula niki jenengan sing nanggap kok kula nggih monggo mawon. Nah. Napa? Gelang alit. Niki terakhir nggih. Sedaya jumeneng gelang alit terus wayangan nggih. Oke, nggih. Sekalian kula matur nuwun gunging panuwun kalian Pak Ambul kalian Mas Andi nggih menawi wonten tunajeng kami tembung ingkang kirang maksudi kula nggih nyuwun pangapunten krana menungso niki gudange luput gudange lali ning waton orang luput lan lali. Kula nggih ngoten nggih Pak nggih pokoke wonten kelepatan anggen kula menghibur masyarakat Gobang niki kula saderenge nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Niki pangundutan pungkasan nggih mangke kelajengaken wayangan keranten sakmenika pun meh jam 12. Jam setunggal. Jam 3:04 kudu rampung. Jam setunggal. Nggih. Oh, jam setunggal nggih. Nggih. Oh, HP kula sing error. Nggih. Oh, lah Nggih, sampun Pak nggih. Nggih, monggo sedanipun jumeneng sekalian Pak Ambul kalian Pak Andi mengikuti geraknya gelang alit. Monggo Mas, cepati Mas.
niki pamundutane pandemen kabudayan Jawa lumantar dalang alit seketon dadosno jampine saya sing lara dadi tangga lan dadekke waras sing susah dadi bungah ya ayo kanthi srana tembang gerangan itu dilaturaken Pak Owo wis kena panitia Pak RT RW Karang Taruna ibu-ibu ingkang setya wigati inggih menika ngladosi kanthi ikhlas sing penggalih wah tenang yodone yo gerak semanak wah kayak lungguh monggo dahar tenang senang ayo langalit sing apik lho
Matur gunging panuwun tanpa pepindhan tembang gelang alit dadi pangeling-eling ya dadi srana rumaketing kekadangan sarta seduluran ingkang langgeng wah tenan kok nok jan bombong rasane ati wanci jam 1 utawa wanci yamene isih tinengganan dulur-dulur ya mung aku iki sing uga roh jenenge kae sapa wah sajake nyawang piyayine kok kalbu piyayi kang jan bombong rasane ngati kaya tak rangkul-rangkula ya no wah tenan ya mak aku iki kudu nyawang sapa wae kudu seneng kok ya ora oleh yen ora seneng wah iya ya mak gandeng lakone Sidawa mangke dibajutake wonten sambung gara-gara wonten adicara gara-gara ya nek ana lupute njaluk pangapura krana agama ndhawuhke al insanu mahalu kotok wa insan menungso ki godhange luput godhange lali kuwi lumrah ning ora dikeparengake luput lan lali jalaran manungsa ki kalebu makhluk utawa manungsa kang paling sempurna tiada yang sempurna selain manusia wah iya ya mak ayo kaya ngopo wayangan wingi balik neng patet 6 wah iya monggo dipun tintingi patet 6 mereh mangsit marining kalpu budine den kadhani longaning te sukari lo kadaning kadawasami sabyan kumut sakarsa pandrekoso kanthi mardi lunganing tias boyaka jatuh kramane
ana tulising yang widi wong melek sadar narimo sugih sanak pawong mitra king najek ing sesami najek ing sesami lamun lara cepet nggone antuk usada mugia Gusti kang akara jagat kersa ambuka wiwaraning kanugrahan marang titah keprabon ingsun nopeng Ndorowati Prabu Bathara Kresna rikanggan samangke negara Ndorowati kados karoban samudra madu pindha dawahe daru tetarungan dupi ingkang rayi muningali rawuhipun Jengkaka Prabu ingkang saking Mandura tumanduk wonten negara Ndorowati Kaka Prabu katuran pambagya ingkang rayi nyaosaken sungkem mugi wunja Kaka Prabu Baladewa Sulih Sudarmana kakung swargi Sang Prabu Basudewa pepundhenipun ingkang rayi Kaka Prabu ladalah yai pun kakang adosa ing Mandura tumanduk oleh negara Ndorowati ora ana alanganing sawiji apa-apa Kresna dening siadi ngaturke sungkem marang pun kakang tak tampa ora muja panjenenganipun kakang Tampanana Kresna kalon inggih Kaka Prabu kacadhang asta kalih kakalungaken wonten ing Lungaya mugi ndadosaken srana ayom tentreming kawula saendinge negari Ndorowati dipun prayugaken rawuhipun Kaka Prabu iya Kresna kaya wis ora kurang prayoga pun kakang rawuh ana negara Ndorowati kawula inggih Paman Patih Harya Sangkuni kawula nyuwun inggih amiji dhateng rawuhipun bapa ing kepatosan marang panjenengan marak wonten ing negara Ndorowati kados beneh kelawan saben winantura harja rawuhipun Yang Patih nyuwun inggih kepareng matur inggih saking klasa jenar tumanduk wonten ing negara Ndorowati kawising rubeda pambagya rawuhipun ingkang Patih mugi sumrambah ngersa padungindra kawula nuwun dipun prayogaken rawuhipun Yang Patih inggih sampun boten kirang prasaja nggih bangkane do bokonge rapati gedhe mak mlukutuk monyor-monyor nuwun kawula nuwun Eyang Panembahan bekti kula mugi katur Eyang Panembahan kawula nuwun inggih nggih kacadhang asta kalih boten langkung ingkang bapa ngaturaken pambagya ugi salam taklim mugi kunjuk nggih inggih dadosna tata karaharjane negara Ndorowati dipun prayogakaken Eyang Panembahan syukur sampun boten kirang prayoga kawula nuwun sewu Kaka Prabu kanem wirawuh iki sapa kula ingkang rayi Harya Setyaki wah kowe to inggih mangestaken jauh bekti kula mugi kunjuk ngersa paduka Kaka Prabu ya ki panompo ora kunjul pangestunipun Kakang Mandura Tampanana ki inggih sampun boten kirang prasaja nggih
Wis Nubraka, kawula ninggih Kanjeng Rama maju sedhela ya Ket. Iya. Ngaturna kamardikanmu kunjuk marang Wa Prabu Baladewa. Ing kene margane wong tuwa tok junjung keprabon kudangane pun Rama nggih anak olah bawa kepradap ya nyangkul pakartine wong tuwa. Paringa pangkurmatan kunjuk ning ngarsane wakmu Prabu Baladewa nggih. Wis Nubraka, kula ninggih Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama. Bumi gonceng Kanjeng langit kumuat kapal nere bincang ngalisa amawe kandurung saparang kadul wukir moyak mayu kawula ninggih Kanjeng Rama kepareng kula badhe ngaturaken sungkem kunjuk ing ngarsane Wa Prabu Baladewa. Wa Prabu Baladewa pepundhenipun ingkang putra Subrata. Wa kula ngaturaken bekti mugi kunjuk ngersa paduka Wa Prabu mugi kunjuk. Wah, ladal. Bathok bolu isi wadu nggih lantik pangkretamu jebulipun Wa Gumun setahun jemblek sarendeng jelu sawindu. Menapa sabat makaten Wa Prabu adat sing wis sipate muda sok tladha duka kurang tata ning krana wis manut alire jaman kang wis maju taruna muda sing kaya kuwi kena kanggo patulada jalaran tata kramamu genep kasusilamu jangkep lembah manah sumeh wedana hanuraga adat sing wis kuwi simpangan karo wong iki gampange biyen-biyen ki jangkak wah kondi wae ning jebul saiki apik yen apik ampun ngalembono dhateng kula wis Nubrata wae ora ngalembono ning nyapane wis Nubrata tembung-tembung kang kaya mengkono ki pun ora sah tok sugata dedaran kang maneka warna. Najan ora nes pasunggatan sing piye ngrungokke anak tata kramane apik marang wong tuwa. Wah. Wong tuwa ki kaya nandur dimen tukul bisa unduh kawawane. Wong tuwa ki marem ya, pun wong tuwa ki ayo mergo aku duweni anak kang bisa ya kowe merdekake wong tuamu. Nggih kasinggihan dawuh wa dipun prayogaken rawuhipun. Ya Subrata kaya ora kurang prayoga. Rawuhipun wa nggih mung daya-daya pun wa bakal ngaturke apa kang wigati tumraping wong tuamu Prabu Bathara Kresna. Kamu nggih mangestaken dawuh lungguh sing becik pun wa tak ya kuwi mau rembakan kelawan wong tuamu nggih Subrata. Nggih mangestaken dawuh. Ha namung nyemanggaken tutuke ya. Bayangan bayap ngayayap hanggung rembuyung arwer-werin awan koro daru karanjang kundang oh
ngedok-dok ndendeng sesanding dongan kucing bengok-bengok manguk-manguk nuwun tuan matur Prabu Baladewa sesampunipun paripurna atur pambagya palakrama Koko Prabu sampun muningani kasugenganipun ingkang rayi nggih sampun tanggap tindak raipun jeneng Koko Prabu tumanduk wonten ing negara Ndarawati ingkang wigati Koko Prabu kula tirun darapangan ika bebasan kula sampun hanyrantosi kados idam siloming gabus kambange watu hitam sumangga kanthi kamardikanipun wekdal kula aturi nyumanggaaken wonten menapa jeneng Koko Prabu ndadosaken kagetipun penggalih ya Yai yen to Siadi ngandhake kageting rasa kuwi bener jalaran apa pun Kakang rawuh ana negara Ndarawati tanpa paring pangabaran kelawan Siadi bebasan maringi kitir saksuwer gandhek saksuwe kinarya paring wuninga marang dulurku kang ana negara Ndarawati kanthi ndadekke kageting ati ya Yai sepisan Kakang rawuh ana negara Ndarawati sedya ninju kasugengane Siadi dungkaping para kadang negara Ndarawati sakukuban kuwi kang angka sepisan dene kang angka loro pun Kakang iki mung tansah kangen lawan Siadi jalaran sejarah wis ngandhake Siadi kelawan pun Kakang iki nate nunggal sapetarangan nunggal sakuyut bebasan Siadi Narayana pun Kakang Kakrasana kang dikaya ngono kuwi di pun Kakang tememen kaya wis ora kena kabendung ora kena kaling-klingan mega bebasane mung daya-daya bisa ketemu nglawan kuwayaning Yai Prabu Bathara Kesena pun Kakang kaya gumun setahun jembleng sanding sabab apa Yai mlebu ana ing negara Ndarawati wewangunan bangunan negara Ndarawati indahe ora jamak wah apik ndadekke para ya kuwi mau ndadekke marenge para kadang kang padha mulat wah kawula ning rukun-rukun ora ana sing bedake golongan siji golongan liyane agama siji agama liyane wah Yai ndadekke jamune pun Kakang sakwise mlebu ana negara Ndarawati ora mung ngumumke bangunan wisma najan to dalan-dalan wis dijembarke kabeh wis padha diaspal ning kono ana regol kang ana tulisane ya kuwi mung aja adigang adigung adiguna ayo seduluran saklawase paugramu apik Kresna bisa nuwuhke bangunan sing kaya ngene mongko pun Kakang yen kelingan Siadi sik Narayana bebasan angele pangan susah sandangan nganti Siadi nindakake maling utawa tumindak sing ora becik dadi kudangane sinden wis ora waleh-waleh Narayana ya Kresna dadi maling unen-unene kembang pring Narayana budal maling ana titir jam 1 kecekel malinge ya Narayana ana titir jam 11 kecekel malinge ya Narayana jam 12 bengi ana jago kluruk ana rondo ilang sing nyolong ya Narayana yen ora Narayana kadang ya panjak penerus utawa panjak bunah
biyen tukang jijor. Nah, saiki tukang jijor wis ora gelem. Ganti pengendang utawa pajak pempurna. Jebul saiki dadi ratu bisa kowe kekaendang sing kaya ngene paugeran apa Kresna sing nduk ayahe. Ampun ngalembono kok ora ngalembono ning nyatane Kresna. Mula mbok menawa wektu to lojanging wektu Siadi ndak ajak orang Mandura. Ewan ana mikir-mikir pun Kakang apa temen kahanan Mandura di. Negara Mandura saiki wis udan maling, gerimis rampok, mendung begal. Lah mula pun Kakang mung samar lan kuwatir. Angger mbangun mesti ana pemborong sugih dadakan. Kino ya kuwi mau ana negara Mandura. Dene Siadi saiki bisa nuwuhke kaendak sing kaya ngene. Mbok ya dia aja tok wae. Pun Kakang tulungono. Pun ngalembono, ora ngalembono. Ning waton kuwi sagu. Ingkang wigati. Lah, ingkang wigati aku arep ya kuwi mau nak yen ke kelawan Siadi Tindhe negara Ndorati sumping purba kayu jamus kalimasada payung tunggulaka kembang Wijaya Kusuma gawan cakra. Apa isih ana negara Ndorowati utawa ana negara Ngamarta Yayi? Yayi Kresna. Menapa sebab Koko Prabu ngaturaken tindhe negara Ndorowati karo negara Ngamarta wonten sebab menapa Koko Prabu? Ngene Yayi. Gandeng nyataning Prabu Duryudana ya kadangku Ratu Ngastina. Kuwi bakal pahargyan kemanten ndhawuhke Lesmana Drahkumara. Kemanten bisa inampa yen Tasrana bisa kasembadan mujudke ya kuwi mau kembar mayang kang dijuntuki kembang Wijaya Kusuma cangkok Wijaya Mulya. Isane jojang suping purba kayu jamus kalimasada payung tunggulaka. Ora mangsa esuk di, ora mangsa sore. Yen keturutan apa caturke pun Kakang Lesmana Drahkumara bakal dadi tetimbangane Dewi Kusumawati anak Demang ing Karangteja. Ayi. Aja kanthi ana wangsulan sing sareng surut pun Kakang mung nyuwun ngampi. Gandeng iki wis wektune wis dawa kang tak aturke. Wangsulana kanthi bonggong rasipun manah ya Di Kresna. Kawula ninggih Koko Prabu kepareng matur. Yen Koko Prabu sampun ngaturaken wigati badhe nyuwun ngampil tindhe negara Ndorowati ingkang dipun wastani kembang Wijaya Kusuma cangkok Wijaya Mulya. Mekaten Koko Prabu. Iya, Yai. Kadamel kembar mayang dawuhipun si Lesmana Drahkumara. Iya, Yai. Lumrahipun kembar mayang ini kok janur kuning tebu ireng godhong ringit. Ingkang wigati kembar ingkang sampun wujud mastani kang wujud sami mayang kinarya kumarane gesang. Ingkang badhe dipun cobaken cumbing lanang klamadon curika antawisipun warangka menika betasanipun. Lho, lek tindhe negara Ndorowati menika sanes kembar wayang. Kenes kembar wayang nggih nuwun sewu lho Koko Prabu. Mugi ndadosaken kawuningan Koko Prabu. Gandeng nyatane ingkang rayi menika gadhe jejiban ingkang derek rampung. Ingkang rayi menika dados dalange Pandhawa sedaya sampun nyeseni pramugarine Pandhawa binjang tumapake perang Baratayuda Jaya Binangun dinten samangke. Ingkang rayi gadhahi kewajiban ingkang derek rampung ingkang dipun wastani Pandhawa nggayuh kawontenanipun isine lumbung slanur gedhong senara denok Koko Prabu. Kagetrisang kapirang urinangkul ngempit-ngempit Duh renaning tawono Kresna
sing tok kandhake kuwi dudu wangsulan kang ndak karepake yai. Wis ngerti yen to si Adiki dalange Pandhawa pokoke Pandhawa pramugane ning Pandhawa ing tembe perang Barata Yudha Jaya Binangun. Ning sing ndak suwun dudu wangsulan sing kaya ngono kuwi wong kakang ki nyuwun ngampil kembang Wijaya Kusuma cangkok Wijaya Mulya. Nggih nuwun sewu Koko Prabu. Mbok menawi atur panjenengan menika gumathok kaliyan pakarti ning raos, mangke kula saosaken nanging gandeng lampan niku dereng rampung. Nggih nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula dereng saged ngampilni Koko Prabu. Lole sumo lole sumo rante duning duwe wana dadi alas dadi wana niki mangke jebet awel-awel terus tinggal nak Prabu Baladewa sajake wangsulanipun menika mboten praktis. Nek niki mangke umpami dipun selaki kalian Prabu Kresna mongko jenengan niku Nalendra wau ngajeng sampun dipun aturaken nek panjenengan menika dipun aku wong tuwa klanten sulih Sudarmana kakung suwargi Sang Prabu Basudewa. Nek mboten wonten niki mangke wangsulan ingkang ndadosaken marming panjenengan pranyata ingkang dipun aturaken menika namung gumathok ing pangucap. Gumathoke batin nika mboten wonten artine, gampange apik laire batine Allah. Nek upami mungguh kula niki dados panjenengan, nggih to? Kula ngoten niku pun panas. Mungguh kula niki dados panjenengan, kula pun mboten srontok. Mboten enten tembung ingkang mboten ndadosaken perkara niki mangke. Ora ulunga niki mangke ulekan dadi kriwian dadi grojokan. Aku lek karo Kakak Gundel iki seneng. Sebab nek urup-urup iki jan tenan. Kaya-kaya jan mandi. Loh, aku gak urup-urup nih. Nek pancen nyapa niki kok gak diampil nih. Ora mung Prabu Baladewa, apa kowe gak isin? Apa kowe gak ira? Sedhuwur bathuk senyari bumi nek cara aku. Wah, tak tohke patiku. Yai Kresna kawula nuning nggih sawangen pun kakang iki sapa panjenengan nika Sun Prabu Baladewa Nalendra Mandura Prabu Baladewa ngarep mau siati ngandhake aku ndok angkep wong tuwa Kresna pun kakang mung matur krana wangsulana sing apik wangsulana kang pratitis tok ambilke ora tok selangi ora yen kersa kula aturi sabar sawetawis yen mboten kersa sakaturi Koko Prabu badhe nambahaken duka amit salam kalimat kabeh nuwun kula ingkang di Kantong Bala Citra ingkang sowan Gus